Renungan Padinan Klasis Wonogiri, Jemuah Kliwon, Selawe November 2022. Diandharake dening Pendhita Dian Sunu Prakoso saka GKJ Mbaturetno. Pitulungan lan karosan kita iku pinangkane mula awit sawah berkah saka Gusti Allah kang nitahake langit lan bumi. Sirahmat lan tentrem rahayu saka Allah Rama kita tuwin Gusti Yesus Kristus nunggila tumrahing urip kita kabeh. Ngimpi yakin mergo Gusti. Wacan dijupuk saka Ibrani bab 11 ayat kang sepisanan nganti ayat kang kaping 3. Ibrani 11 bab 1 tekan 3. Prajaya iku dasaring samubarang kang kita arep-arep. Sarto cehnaning samu barang kang ora katon. Awit ya margo saka pracaya iku, para leluhur kita wis kaparingan paseksen. Margo saka pracaya kita sumurup. Menawa alam jembar iki wis katitahke dening sabdane Gusti Allah. Temahan samu barang kang kita deleng iku wis tumitah saka kang ora bisa kita deleng. Mangkono sabdane Gusti rahayu kang padha mirengake lan ngestokake ana ing urip padinane. Pinuji asma dalem Gusti Allah langgeng salaminyo. Amin. Dina iki akeh kang getun dina Argentina bisa kalah bal-balan karo Arab Saudi. Petungan umum biasane Argentina iku wis biasa dadi kandidat semifinal Piala Dunia. Nanging kahanane ngandharake beda. Lagi wae main sepisan wis kalah. Apa pancen lagi apese Argentina lan bejane Arab Saudi? Mesthi dudu kabeh duwe semangat kang gedhe kanggo mujudake kekarepane ngluhurake bangsane. Wacan dina iki ngandharake pasinaone para suci kang padha ngugemi timbalane Gusti. Kang nate disawang mesti uga dadi pasinaon. Ananging jejekake pengarep-arep ana ing keparenge Gusti iku uga dadi gondelane urip. Ngakoni menawa Gusti mau kuwasa lan ngereh meranata kahanane jagat iku kebabar kanthi patrap anggone tegen budidaya sumending pangrai. Bab kang mokal banjur bisa dadi kelakon. Lumrahe menungsa iku ngendelake uripe marang bab kang wis kulino disawang lan dilakoni. Mula angel anggone bisa maju lan ngadepi kahanan anyar. Mongko sejatine duwe Gusti Allah kang mau kuwasa, iku ateges uga kudu wani ngadepi kahanan anyar. Emane gereja lan pasamuan luwih gampang milih dalan kepenak nindakake kahanan kang wis kulino dilakoni lan ora saguh niti preksa perkara anyar kang didhawuhake dening Gusti. Mongko saben dina Gusti ku ndhawuhake kahanan anyar kang kudu diudi dadi timbalane tumrap umat. Mula aja mung lakoni kang umum ning saguh ngranggeh kang dadi pangarep-arepe umat awit anggone sumende marang Gusti. Pitakonan panyurasa kang sepisan. Apa kang dadi mbane gereja lan pasamuane kang durung kelakon monggo diandharake. Apa ya isih ana kang diarani mokal kelakon? Kang kaping pindho mracayake impen kang dianggep mokal marang Gusti iku kudu dikanteni pambudidaya kang gedhe. Kepiye miturut pamawas panjenengan? Andarno. Dene tumrape pandonga mara kadungakno murih pasamuan lan gereja saguh mbudidaya kanthi tegen kabeh impen lan pangarep-arepe sinambi masrahake sakabeh marang Gusti. Muga Gusti paring berkah. Amin.